Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Atarghibu tawi iki ku demeni. Atarghibu tawi iki ku demeni. Fi qasri sholati ing dalem ngosor salat. Fi qasri sholati ing dalem ngosor salat. Kana ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yaksur ngosor sapa Nabi iku yaksuru ngosor sapa Nabi fis safari ing dalem lunga tarotan ing dalem kadang-kadang Wayu timulan nyempurnakno sapa Nabi ukhra ing dalem waktu liya Waya sumulan poso sapa Nabi tarotan ing dalem kadang-kadang wa yuftiru lan mokel sapa Nabi ukhra ing dalem waktu liya Bakana lan ono sapa Nabi iku aksaru ahwalihi luwih akeh pira-pira tingkahe Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qasra ing ngosor wal fitra lan mokel Ayaqulu lan dawuh sapa Nabi hadihi utawi iki kelakuan utawa qasra wal fitr iki kelakuan utawa al qasra wal fitr iku sedekah tasadaqah kang sedekah sapa Allah Gusti Allah biha kelawan sedekah alaikum ing atase sira kabeh fakbalu mongko nrimo sira kabeh sedekahtahu ing sedekahe Allah fa inna Allah mongko sak temene Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah ai antuk ta ing yanto ditekani rukosohu kemurahane Allah kama kaya perkara yuhibbu kang temen sapa Allah antukta ing yanto ditekani apa dotan antuk di
Sing arepe apa antuk? Arepe. Antuk ti padha ae. Kan ana lurus ya antuk ti. Karo-karone antuk ti. Ani ula apa? Ani apa? Ani apa? Apa? Iya, fungsinya apa? Asalnya kan ini antuk tiang. Langsung dipindah mengarah harokatu antuk antuk tiang asli ini kan antuk tiang. Iya. Nah itu berhubung jenenge karena dia adalah ya atau alif lainah buri itu hubungnya angel, maka dia harokatnya dipindah ke depan antuk ya ganti wis antuk bapak lah menentukan sawe kak tahu belajar nahu yang Iku antuk tak juga karena itu awalahu abutihana qabla akhiri ya. Makanya dimaknai di tekan antuk tak ingin ditekan. Apa azaimu? Apa azaimu pira-pira kewajibane Allah? Apa azaimu pira-pira kewajibane Allah? Apa azaimu bila-bila kewajibani Allah ini menerangkan tarhib atau anjuran tentang ngosor sholat. Apa artinya ngosor sholat? Sing mana? Ngosor sholat itu apa artinya? Sing mana? Aku mana? Ayo sing mani angkat tangan. Ayo jawab tegas. Apa yang diarti yang dinamakan dengan ngosor sholat, mengkosor sholat? Ayo, loh, kamu kayak ganteng mani? Astagfirullahaladzim. Mangan rokan aja dah, mana-mana. Ayo, kosor sholat apa yang dimaksud dengan kosor sholat? Ayo tangan. Ayo, jawani kedul. Atau mentali ayo. Tangan. Lo kata yang mana nih? Ini kau buri kau, siapa angkat tangan kau? Ayo nih sing wedok aja lagi, sing wedok. Angkat tangan. Angkat tangan ayo sing mana? Bisa cok, nek durung angkat tangan aja kalian jawab. Angkat tangan sing mana? Kosor sholat. Duh. Bisa berlatih sama kayak gampang ngerokok sholat. Emang ini ngaji cek rawame yo kebacut ini. Nek ngaji cek rawame ae ditakoni gak iso wis kebacut temenan. Ya, angkat tangan. Kosor sholat. Kalau sing mani? Ayo lan. Wes, wong. Sing tepak, yang teman. Meringkas tok. Wes ngono tok. Ayo yang lain wis cukup. Yang lain. Ayo. Kalau masih belum. Nah, ayo angkat tangan dulu mau aku jawab sih. Angkat tangan sih. Ya, ayo mah. Meringkas sholat, cok, mau cok. Yang lain. Angkane nek ngaji di rungokno lho, jangan isan. Angkane di rungokno nggih. Cek paham.
Mau pas ngaji ruwame dhewe. Sing kata mau ngaji ruwame dhewe gak iso, mau ditakoki gak iso. Sing nerusno ulama-ulama jange, sing nerusno kiai-kiai jange ya sampeyan ngene iki. Sing nerusno ustad-ustad jange, kiai-kiai jange sampeyan ngene iki. Sing senengane ngaji. Mosok kate dicekel ngomong-ngomong sing gak tau ngaji. Lah nek sing ngaji terus gak paham pisan ya wis betul. Nek sing ngaji gak paham pisan ya wis betul. Tunggalane akeh wis obyoan nggih. Qashar adalah meringkas sholat yang 4 rakaat dari sholat wajib menjadi 2. Apa bisa baleni? Waduh. 2 rakaat sing oleh sing 4 rakaat sing 3 gak dadi 3,5 coba loro tadi 1 sing 4 dadi syarat-syaratnya saiki kenapa diperbolehkan 4 rakaat dadi 2 rakaat sing lanang aku ngomong sing lanang kata sih kenapa kok boleh 4 rakaat dilaksanakan 2 rakaat ayo jauh sapiro kira 2 kilogram maksudnya urai semua itu ada ketentuannya ya ayo siapa yang bisa ayo bisa itu menai jauh yang itu gali ayo sekarang saya yang perempuan kenapa kok boleh 4 rakaat dikerjakan 2 rakaat? Kenapa? Ya perjalanan itu piro. Piro? Teman-teman ya boleh karena perjalanannya 2 marhalah. Berapa? 2 marhalah itu nek didadekno kilometer itu sekitar 80 lebih sedikit 81 jangkepe. Berarti nek sampean perjalanan baik melaku, baik sepedaan, baik numpak pesawat, sing penting perjalanan sampean itu 80 km berarti kamu diperbolehkan ngosor sholat, tidak hanya ngosor jamak dan juga dirukso kalau bulan Ramadan iftar itu berbuka atau alias sing gak dosa tapi ane sampean saiki dolinan moro-mokel kan gone warung dosa ta sampean akhirnya ngene aduh wis kadung gara-gara koncoku aku boleh nang gone warung mangan-mangan ututi mari ngono nyesel wis nyesel aku rek koncone wis boleh soalé wis barang nyesel kepingin tobat akhirnya kena gak dijoli kapan? Ngejoli poso emang loh sama ringir ya tapi sampean ijoli poso jerone Ramadan ambek njobone Ramadan 1000 kali atau setahun penuh sampean nglakoni poso gak iso ngijoli poso siji nang ngene bulan Ramadan setahun lho, sampean poso setahun, ngijoli poso Ramadan siji lho, gak ngatasi ya. Makane eman siji ojo sampai gak iso dijoli soal. Kecuali memang ada udur-udur syar'i, loro, yang memang bepergian dan lain-lain ya. Itu berarti qashar adalah memperingkas dari 4 rakaat sholat wajib
dilakukan menjadi 2 rakaat. Sing oleh apa ya berarti? Zuhur, asar, isya. Sekarang jamak gandengannya ya. Qashar ambek jamak. Jamak itu mengumpulkan 2 sholat maktubah atau sholat wajib menjadi 1 waktu. Apa? Mengumpulkan 2 sholat wajib menjadi 1 waktu. Contoh, zuhur ambek asar. Iki gak oleh liyane. Gandengane kudu iki. Zuhur ambek asar, maghrib ambek isya. Sing kena digandeng hanya itu. Gak oleh kemudian maghrib apa ya nek asar ambek maghrib. Gak oleh. Sing oleh itu zuhur ambek asar, maghrib ambek isya. Nah ini kemudian dikerjakan di awal atau dikerjakan di akhir tidak apa-apa. Maksudnya apa? Zuhur asar dikerjakan untuk waktu zuhur, atau zuhur asar dikerjakan nanggone waktu asar. Nek nduk ngarep jenenge jamak takdim. Apa? Lah nek nduk mburi jenenge jamak takhir. Baleni jamak. Nah, nek nduk ngarep apa jenenge? Nek nduk mburi jenenge? Pertanyaane saiki nek ono maghrib ambek isya dilakoni nang gone waktu maghrib jenenge apa? Jamak takdim. Paham nggih? Jadi sing oleh digandeng ku loro, maghrib ambek isya, zuhur ambek asar. Loh, kula gandeng kabeh. Kula jamak, kula qashar. Gak masalah. Yang kula niate mboten saged gak iso basa Arab. Sing penting lho atine. Niat ingsun qashar jamak salat zuhur lillahi ta'ala. Pas bareng apa? Takbiratul ihram. Allah, lho jerone lho. Sampeyan muni Allah jerone niat salat zuhur jamak takdim qashron atau qashar karena Allah. Kelak. Seperti itu ya. Itu qashar. Bon, sekarang Kanjeng Nabi ini dalil ya. Dalil kenapa qashar ambek apa jenenge iftar itu berbuka. Karena sallallahu alaihi wasallam yaksuru fis safari taratan wa yutimmu ukhra wa yasummu taratan wa yuftiru ukhra. Kanjeng Nabi itu ketika dalam perjalanan dalam perjalanan pernah ngosor atau ngosor kadang-kadang dan juga menyempurnakan kadang-kadang. Berarti kadang yo zuhure apa jenenge dilakoni jangkep 4 rakaat, juga kadang-kadang dilakoni qashar 2 rakaat. Kemudian Kanjeng Nabi juga ketika dalam perjalanan itu kadang-kadang qashar, kadang-kadang berarti intinya Nabi itu gak mokel terus, Nabi juga gak qashar terus. Lah, perilaku Nabi perilaku Nabi sing gak dilakukan terus-menerus itu jadi kesunahan. Perilaku Nabi yang tidak dilakukan terus-menerus itu menjadi kesunahan. Ya, sing dilakoni Nabi gak terus-menerus itu jadi kesunahan. Berarti qashar ambek buka itu sunah. Maksudnya boleh memilih qashar, juga boleh memilih mokel. Gak ngosor dan gak mokel pun tidak apa-apa. Ya, umpamanya kayak gini, saya sampai numpak pesawat, perjalanan ke Surabaya nanggone Mekah umpamanya. Nah dalam perjalanan itu lah ya gak apa-apa sih, ya turut tok.
Cara poso ya kuat. Kecuali nek sampean kaya wong biyen mau aku kene komono ya mau aku. Nah, sampean kali kula saiki gak jero motor ambek AC-ne diuripno kan ya enak iku. Lah terus mokel ya tetep gak dipermasalahkan, gak disalahkan, gak mokel pun tidak dipermasalahkan. Nah ini tapi wakana aksaru ahwali sallallahu alaihi wasallam al-qasra wal fitra. Dari mokel ambek gae kan Nabi luwih akeh di luwih akeh qasar ambek mokel. Mokel itu ya gara-gara bocah lebih banyak itu. Sampai Nabi dawuh hadi shadaqatun tasaddaqallahu biha alaikum faqbalu shadaqatahu fa innallaha yuhibbu an tu'ta rukhsahu kama yuhibbu an tu'ta azaimu. Nah ini kelakuan ini kosor ambe apa jenis mokel tadi adalah sedekah yang Allah sedekah terhadap sedekah tadi kepada kita semua, kepada kalian semua. Fakbalu, maka terimalah kosor dan apa jenis iftar tadi sebagai sedekahnya Allah terhadap kita. Fa inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhsahu. Sesungguhnya Allah itu suka karena rukhsahnya, keringanan hadiah dari Allah itu diterima. Makanya kesunahan dari kita semua kesunahan Nabi ku nek dikei gak ditolak. Lah sing elek sampean gak dikei njaluk Ji apa kesunahane iku nek dikei uang gak ditolak. Lah sing elek apa? Sing elek iku njalukan. Njaluk ya, jajan titik ya. Iku elek. Nek gak dikei, apa jenenge nek gak njaluk kemudian kok dikei, trimon. Ya, kesunahane iku malah diterima. Dadi nek sampean meneh untuk apa jenenge untuk ampawan teko balikmu, pakdemu ya. Sing mana-mana. Nek dikei pakdemu, nek bolehmu, budemu, iya kate riyo ya anjing. Anu dikei duwe, ojo mboten ojo ngono. Trimon matur. Suwun. Mboten tapi. Ya. Sing penting ojo njaluk. Sing penting apa? Ojo njaluk. Lek aku durung lek ojo. Lah nek wis dikei ndang akeh-akeh trimo niku kesunah. Nek dikei hadiah diterima. Sing penting gak njaluk. Kecuali ditawani, gelem kan, Bu. Gelem nek kathah. Ngono ditawani ya. Paham ya? Bon. Kama yuhibbu Allahu ta'azaimu. Jadi seperti perkara yang Allah suka terhadap orang-orang yang melakukan mengerjakan kewajiban dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. At-targhibu tawiqiku demeni. At-targhibu tawiqiku demeni fi sholatil Jum'ati yang dalam sholat Jumat. Fi sholatil Jum'ati yang dalam sholat Jumat wa targhibu lan ngeden-ngedeni min tarkiha saking ninggal Jumat. Mintar kia saking ninggal Jumat kola ta'ala dawuh sapa Allah ta'ala halim ulur sapa Allah ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumati fas'au ila dzikrillah fadarul bai'a dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Ya ayyuhalladzina iling-iling wong akeh. Ya ayyuhalladzina iling-iling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Amanu kang padha iman sapa alladzina idza nudiya. Nalikane diundang idza nudiya nalikane diundang isolati krana arai salat. Dan ujian nalikane diundang isolati krana alai salat yaumil jumati saking dina Jumat. Min yaumil jumati saking dina Jumat. Fas'au mongko lumaku sira kabeh. Mlaku lumaku iku lumaku mlaku basa iku mlaku Nduk. Fas'au mongko lumaku sira kabeh ila dzikrillahi maring iling Allah. Ila dzikrillahi maring iling Allah. Wa daru lan ninggalo sira kabeh. Wa daru lan ninggalo sira kabeh al bai'a ing omah. Al bai'a ing omah zalikum utawi iki keduwe sira kabeh. Zalikum utawi iki keduwe sira kabeh iku khairun luwih apik. Iku khairun luwih apik. Iku iku khairun luwih apik lakum keduwe sira kabeh. Lakum keduwe sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh iku tak maluna. Padha ngerti sira kabeh iku tak maluna padha ngerti sira kabeh. Iki perintah nang gone Al-Qur'an. Wong-wong akeh sing padha iman, sing imani nang gone Gusti Allah. Ketika diundang krana arai salat pada hari Jumat, fas'au ila dzikrillah, maka kerjakanlah atau lakukanlah kepada zikir kepada Allah. Wa daru dan tinggallah baitan, dan tinggallah rumah-rumahmu. Dikongkon tinggal omahe nglakoni salat Jumat. Zalikum khairun, untuk semua itu demi kebaikan kalian. Lakum ing kuntum ta'lamun, jika kalian mengerti. Dan kalian, kita sebagai seorang laki-laki terutama ya, Jumat iku kanggone laki sing rumangsa laki-laki ketika Jumatan yo harus oleh kemudian apa jenenge kakean alasan gak Jumatan aku durai enggak. Tunggale wedok ini. Nek wedok nglakoni Jumatan berarti wedok kau isah nglakoni salat. Nek gak nglakoni salat Jumatan ya berarti kudu salat. Kapan waktu salat zuhur? Ya ketika wis adzan kedua. Atau ketika khotib munggah. Nek sampean krungu khotib wis munggah, itu berarti sudah masuk waktu zuhur. Kudu adzan sing awal. Kadang-kadang adzan sing awal itu turun waktune zuhur ya. Yang harus dalam waktu zuhur adalah ketika dua khutbah dan ketika sholat Jumat. Itu harus dilakukan ketika waktu sholat zuhur. Kalau yang sebelum itu tarkimi, adzan pertama, adzan kedua tidak harus. Loh, tapi kalau nek wae Jumatan langsung mlebu ya kan jeneng adzan sih ya. Utawa wis adzan tarkim,
langsung mlebu masjid kemudian sholat qobliyah atau sholat itu boleh atau enggak? Boleh apa? Bayar ya? Bayar. Ya, boleh apa enggak? Apa jenis kan ketika adzan, durung masuk waktunya duhur. Terus sampean sholat qobliyah apa? Qobliyah duhur atau qobliyah Jumat itu loh, 5 rakaat, boleh enggak? Padahal belum masuk waktunya duhur. Boleh karena Jumat itu waktu istiwa, boleh nglakoni sholat Jumat ya. Pas Jumat. Selain Jumat tidak boleh. Paham ya?